Bu sinten menika Bu? Ibu, mriki riyen Bu sekedap. Miknya Mbak Ana. Mbak Chandra miknya sekedap mawon. Ini perwakilan keluarga, ini dari Bu ini dari keluarga Riau. Keluarga Riau, luar biasa. Niki kan lagi makan. Oh, lagi makan. Terus minta lagu apa? Mintanya Gambyong. Gambyong Mari Kangen. Terserah. Ibu yang dari Riau yang bos sawit itu ya, yang panennya sawit. Ini yang lagi makan. Oh, nika. Nggih, sawite pun panen to Pak niki. Nggih, sampun panen nggih. Oh, sampun. Nggih, alhamdulillah paring berkah. Nanti anu tetembangane Gambyong Mari Kangen, terus ibunya yang Gambyong nggih. Oh, saya nggak bisa nambah. Oh, nggak bisa. Nggih, alhamdulillah. Nggih, niki cuma anu nembang mawon nggih. Oke. Tapi monggo, mau nari monggo. Silakan. Setunggal yuto no, dicicil 1.000 tiket mudah-mudahan Swarga. Dicicil. Terima kasih Ibu, ditunggu tetembanganipun Gambyong Mari Kangen. Gambyong Mari Kangen 1 juta. 1 juta. Di DP 100.000. Alah Pak, mboten sak detail Pak, saestu Mas. Oh, tisu dibake. Kula kinten jenenge badhe nyawer aku. Bake tisu no. Mboten Pak, nggih. Sik maem. Saka kantong ki rupane iki biru-biru ngono Pak. Alah. Nggih, ayo. Dipelajengaken rumiyin. Kaya ngene lelakonku.
Bapak kok mboten ngunjuk es ten napa, Ngunjuk Pak? es. Pilek nggih, Pak. Pilek gak, Pak? Nggih. Nggih, Pak Nggih. Cipto nggih mboten ngunjuk es. Ajri nak pilek. Nggih. Mangke. Pak Jaimun nggih mboten ngunjuk es, Kong. Mboten. Nggih. Nggih. Kok jenengan apal tiang Kula to, tiang lho mriki? nggih to. Mantan petugas sensus blok ini nggih, ya to. nggih, Pak nggih, nggih, Cipto, nggih. Pak Jaimun, ya to. Nek sing liyane ketok engko sik aku. Nembe sensus teng mriki berarti bar sensus. Napa gadah sesuatu enten mriki? Anu no, dek ben kae ke. Konangan nang kene? Pokoke isin nek diceritake. Iya to, ceritake iki Nggih. isin. Ada masa lalu? Wis pokoke ngono kuwi. Jembatan nika tesih kidul mriko, Pak. Kok ya apal men. Ingkang Bau Reksa Kang Bau Reksa? Oh ngoten, nggih, nggih. nggih. Biasanipun ngangen tayub nggih menika napa gajah-gajahan? Biasanipun napa Pak nika? Nggih. Bobot Demak. Gajah. Nggih. Sing duwe Gunung Badut ingkang Kang Bau menika Reksa mriki. nggih. Celak ngene Mbak Gempur nggih, Pak. Mbak Gempur. Nggih, Mbak Gempur iki penyanyi nika lho. Bar dadi manten Demben gitu. Betul. Aku mari Mbak titip Pur. kok dadi ora ro. Jare main dhuwur gunung lho ki aku ki Nggih. anu fobia dengan ketinggian. Dadi engko sik Mboten sah mriko rite. timbangan engko Nggih. anyang-anyangan ra iso mulih kan ya repot. Dilajengaken Nggih, nggih. monggo. Kaya ngene lakonku ngapa piye kok dadak kandamu yen pancen ditinggale gawe kelo ati salawase. Mbak Dipoto. Ana Aura. Nggih,